Wah edan, sik ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane tak kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti jane Mbak Tiwi kepripun? Mangpek. Wiwik tak ijoli wik aja tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wik? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wik. Ah, tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan, Truk. Lha apa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiyana. Wah, mbok mau rasa domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh. Wah, cetha dijaluk iki engko. Ah, mesti. Wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendhet sak yuta arep bubarke rombongan. Abot sak yuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masam-masam. Heeh. Wong anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Lipat kecut. Aku iki gawe-gawe merica kok meripat to. Wong bagus ngreget nati. Kathok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora kotang. Klambi cekak ora ketang. Klambi cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ra tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek ketang. Waduh. Sritenan nang pasir. Wah edan, sik ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane tak kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngrebab. Kula kan ngepasna kedangane pas jret kaya niki lah. Kula kan kepripun? Deng deng tung tung jret. Deng deng tung tung. Jret ngono sing ngrebab langsung. Endi napa Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi ro bojo Rika ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapak-ngapak dengkulmu mlocot kowe. Apa ora dikapak-kapaken ya. Ngawur. Maka sedeta sakjroning nuwun ya Mbak Lian. Lunas nggih Pak nggih. Lunas. Nggih. Kono gawanan kabeh. Nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudhun ditagih. Ora ono wae. Ji, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kaya men dinggo tuku seragam Mbak Lian. Iya tuli sing apik ya, Tru. Iya. Men sindane pada-pada kabeh seragame ya dadine apik kabeh. Iya. Acara apa to gayake ora umum. Wis sore mau wis tak rasani lho bareng ana bintang tamu kok. Wah, kowe ya le mayang ya ora kaya biasane. Ora kaya mumbengi ling gamblem kesel ireng karang jeneng wong nyambut gawe iki. Kadang kala kesele sok teko, kadang kala kesele iki sok lunga. Ha iya ya ora mesti kok ya. Heeh. Mula nek awan ki nggo turu ora nggo kelayapan.
Aku ya turu. Hari ulang tahun desa Condong Catur sing kaping 73. Awak dhewe wajib melu mangayu bagia. Mergo ais nimbali. Ha iya. Kejaba saka kuwi ya muga-muga ndongakake desa iki tambah rukun, ayem, tentrem, kuncara anjayang bawana. Apa sing dijangka isa kasembadan. Amin. Pak Lurah Pinaringono Putra. Kuwi nek omong Pak Lurah Pinaringono sabar, ikhlas. Mergo dadi lurah ki ngesui masyarakat sak desa kuwi ora gampang, Tru. Heeh. Aku iki dadi kepala rondo wae geger ora karu-karuan kok. Ayo kuwi mergane adite jimitan tak jupuk sik jam 7 bengi. Tak nggo nempur. Oh, aku iki eleke kaya ngono kuwi. Ana atur ora, Gong? Hah? Ana atur ora? Kagem desa catur tunggal. Madhep rene, Reng. Oh iya. Nek meng ndongake, candang catur kok catur tunggal. Catur condong catur. Ame padha jenenge. Iya. Kasantosaning sawijining desa, waduh ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping 3 masyarakat. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik, iya. Setape ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Oh. Semono uga setape setap apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji. Lurah apik, setape apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Nek mung ndongake kok mung rukun, ayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora mung rukun ayem tentrem kuncara anjayang bawana ngapa? Kudu iso ngekake pitutur. Waduh, ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, ngleksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana setap-setape. Heeh. Ah setape iki nek nampa dawuhing lurah ditindakke kanthi apik, kanthi becik, aja sok ngenggokke dawuhing lurah. Ya. Masyarakate bakale ayem. Semono uga setape wis do apik kabeh. Nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sakarepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Iya, ngono ya, Gong. Oh iya. Dadi telune kabeh iki andil semua membuat Condong Catur iki dadi desa sing apik. Wah, kowe entuk tepuk tangan. Aku ora butuh tepuk tangan. Gong apa nek ora ana dite? Iya. Dapure kaya ngono kok. Ngono lho. Mula nek kowe karo aku dipilih dadi kepala dukuh ki wis wangun. Aku ya dadi ketua kepala dukuh ning dusunku, kowe ya dadi kepala dukuh. Iya. Dukuh ki siji kudu cakrak, kudu apa jenenge iki? Vokal. Mergo ngesuwi wong sak pedukuhan. Ha iki to delok kuwi. Dukuh kok kira. Dukuh kok sikile becik, tangane cekot. Apa wangun? Mula masyarakate ya ora tentrem. Mbok kowe wis to. Wis telung bengi iki lho nglarani atine kakangmu. Anggere tok unek iki ming nangis ngejak mule, ayo bali terus. Wis dirampunke sik. Li gara-gara dirampunke sik. Ngono lho. Ha iya, ya apik kuwi. Mula ya wajibe kaya ngono. Iki diteruske. Mempertahankan predikat itu lebih sulit meraih suatu prestasi. Ya, mempertahankan prestasi lebih sulit. Nek kon meraih prestasi, nek durung diraih wae ayo lomba-lomba. Padha sinau, padha latihan lan sak piturutene. Nek wis kecekel kaya prestasi desa terbaik ya dipertahanke. Ya, syukur ora mung DIY. Sak dunia. Waduh. Ngalahke desa-desa ning Argentina, Amerika Serikat. Apa? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Amerika Latin, Amerika Gedrek kuwi kabeh dikalahke kabeh. Iya. Aja nganti kalah. Ya pancen bener, Gong. Heeh. Wah, seneng aku iki anggere omong ngono kuwi jan. Iya kok ya dasare ya cah pinter. Iya. Beda wong ki anggere cacat sithik iki mesti goblok. Wis to. Iki ya gembeng banget kok ya. Aku ngelih kok. Oh.
Boleh nangis ki mergo ketengkuting kerucuk gitu. Ya ora apa-apa. Ayo gong nembang. Heeh, ana pamundutan ndak selak. Engko mengko ki ana omong kok kan gunem tanpa guna ditembangake ya, Tru. Ya. Miturut transfer. Waduh. Transfer iki piye? Wah, padake cah goblok ora. Transfer iki saka kono dikirim rene. Weh, liwat rel. Goblok. Liwat rel piye? Liwat buku utawa kertu utawa kae kartu ATM kae. Nek ngirim duit pamane ngene. Maju-maju ring. Aku mau cedak Bagong ndak diece. Ya mundur, ya. Pamane anakmu sekolah ning ado, terus kowe arep kepengin bayar utawa nggae duit anakmu, kuwi cukup ditransfer. Ngono. Kowe ning ngebang nulis pirang atus ewu. Waktunya mencelat kowe. Duit iki mung puluhan ewon kok pirang atus ewu. Ya 10.000 apa 15.000. Kuwi tok kirimke anakmu ki liwat transfer. Dadi kok ora usah kroyo-royo ndileki anakmu ning paran sing adoh, mung cukup ditransfer wis tekan. Canggih ya, Tru? Canggih kok ya piye. Luar biasa tenan. Teknologi saiki jan wis aku aja kok ming kuwi, donya kuwi saiki ming sak gedhe HP. Lho. Kowe blonjo apa-apa rasa tekan mall, rasa tekan dindi. Lumantar jualan online, kowe tuku apa-apa iso, kaos. Buka HP. Butuh kaos ming kari ceklik. Dinunul HP-ne tek engko ana balesan. Harga sudah Oke, cek letrong dina kaose teko. Ora gleleng. Aku wis kapok, Tru. Aku ajar diajari anu anakku tuku kaos ki sing teko kaos wedok. Oh to. Iki kepiye iki? Ya kadang kala ngono kuwi ming sok kleru lemu nunul. Jelas bener aku nak nunul iki juara. Wah, iya. Juara aku nek nunul iki wong kletan wis tak nunul kon aku. Yo ngaturke gubuk asmara. Yo. Mbak Lian monggo katuran jumeneng. Yo. Mbak Lian Sindu. Yo. Saka Kebumen. Woe lah. Kowe nek golek sinden kok adoh-adoh. Ya ora adoh-adoh orang monggo Mbak. Aduh nggih, alon-alon nggih, Pak. Wis ora apa-apa. Rada semutan kula. Kepriwe? Semutan. Merubung apa? Nggih dirubung semut niku wau sikile. Oh, gringging. Gringgingen. Gringgingen ki nek cara Kebumen kesemuten. Heeh, kesemutan. Cara mriki napa? Gringgingen. Nggih kesemutan lah niki digrumut ngaten. Sapa sing grumut? Kayak Kurang ajar kayak kowe. Lagi nyindan digrumut. Digrumut semut le, digrumut kayak semut. digrumut semut. Iya, aja kayak kowe nyonge tratapan. Tuliana sing grumut apa kepriwe? Ngene ku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Waduh, apa iki, Tru? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis ki pun apa? diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit, nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sindan isi ana turan ora sih? Komeng turan lho, Gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude.
aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyong. Aja ngece kaya kowe, tulis wis nato dadi ditumpaki Maryam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Rak mau rampuni ngono kok. Sok truk putroku antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Kleru le omong kok. Ya wis monggo, Mbak. Ditembangna ya anu apa gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis meneh. Ora kleru yo nangis wae. Monggo, Mbak. Mbak Lian. Ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih. Niki ngene jenengan kepripun niki nang Wis, rikapek. Rikapek ini nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mangpek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mangpek. Oh, iki tak ijoli wi aja kuwatir. Tapi nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan truk. Lapa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiana. Wah, mbok mau rasa domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh. Wah, cetha dijaluk iki engko. Mesti. Wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendet sak yuta arep bubarke rombongan. Abot sak yuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masalah. Heeh. Kowe anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Mricak kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Mripat kecut. Agung iki gawe-gawe mrica kok mripat to. Ya kurang mumbul ya Mbak. Saunine wong bagus ngregetna ati wong bagus ngregetna ati. Klambi cekak. Kathok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang dadi. Kambok ganti cak. Atur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora Klambi kotang. cekak ora ketang
ketang, klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ra tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku. Krunguku, aku kegemar aku asem. Monggo. Batur reni mas roro Kangenan ya, Tru. Klambine cekak ora nggo kotang gangkul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diprisakke THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ki ora ndek HP nganggo headset. Oh iki ora duwe HP kok mesti kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak ya abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Sritenan aku Gemang. Aku gemang bukti wayu mundak dadi lara Loh, aku gemang diwayuh munggah dadi kelaran-laran. Bebeh kan nggih nek diwayuh. Apa? Bebeh awan ditandingna rupane, bengi ditandingna Rasane ya. mbok kaya niku biasane. Sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh. Bebeh. Krungoku boboke. Bebeh kok bubuk ora. Ya, wis ora apa aja diwayu ora apik kaya kowe. Nggih lah. Iya. Lara. Iya, so. Lara Atina. Lara. Kang randak selawase Turi dadi randa ya ora apik. Kepripun sih, Pak? Randa sih kerep dirasani sanak kadang toko teparo. Napa nggih? Iya, randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng rondo dirasani. Metu sithik, halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Nggih, lah sing randa sinten? Lah nyenge ora ngerti. Ora ana sing randa ki ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Perawan. Perawan-perawan apa? Lah niki wis pada ndoboli kabeh. oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kulon nglairke kaya kowe ndoboli. Ya wis pada ndoboli ciri-ciri wis pada ndoboli kabeh iki. Sing pojokan kae mung durung metu macan kae. Gruak dapurmu. Mangga. Yen liwat aku kelingan tutup ae biyen aku
Jan, sik ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane tak kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane. Mampek. Wih tak ijoli wi aja Tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kowe mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Ah. Iya. Aja kaya kowe nyonge tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek? Ngene ku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Waduh, apa iki, Truk? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis ki apa? Diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit, nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komeng turan lho, Gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngesuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula Orang- diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kowe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyok. Aja ngece kaya kowe, tulis wis nato dadi ditumpaki Maryam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Ra mau rampuni ngono kok. Sok truk putuku antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Kleru le omong kok. Ya wis monggo, Mbak. Ditembangna ya anu apa gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis meneh. Ora kleru yo nungas nangis wae. Monggo, Mbak. Mbak Lian. Ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih. Niki ngene jenengan kepripun niki? Wis, rikapek. Rikapek ini nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mampek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mampek. Wih tak ijoli wi aja Tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kowe mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan, Truk. Lha apa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiana. Wah, mbok mau rasa domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh.
Wah, cetha dijaluk iki engko. Ah mesti. Mesti wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendet sayuta arep bubarke rombongan. Abot sayuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masalah. Heeh. Kowe anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Merica kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Meripat kecut. Merica. Aku iki gawe-gawe merica kok meripat to. Ya kurang mumbul ya Mbak. Saunine wong bagus ngregetna ati wong bagus ngregetna ati. Klambi cekak. Kathok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang dadi. Kambok ganti cak. Tur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora Klambi kotang. cekak ora ketang. Klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ra tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku, aku iki kegemar aku asem. Monggo. Batur reni mas roro Kangenan ya, Tru. Klambine cekak ora nggo kotang gangkul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diprisakke THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ki ora ndek HP nganggo headset. Oh iki ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. aku Gemang. Aku gemang bukti wayu mundak dadi lara Loh, aku gemang diwayuh munggah dadi kelaran-laran. Bebeh kan nggih nek diwayuh. Apa? Bebeh awan ditandingna rupane, bengi ditandingna Rasane ya. Mbok kaya niku biasane. Sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh. Bebeh. Krungoku bubuke. Bebeh kok bubuk ora. Ya, wis ora apa aja diwayu ora apik kaya kowe. Nggih lah. Iya. Lara. Iya, Sob.
Lara Atina. Lara. Kang randak selawase Tuli dadi randa ya ora apik. Kepripun sih, Pak? Randa sih kerep dirasani sanak kadang to keteparo. Napa nggih? Iya, randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng rondo dirasani. Metu sithik, halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Nggih, lah sing randa sinten? Lah nyenge ora ngerti. Ora sing randa ki ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Perawan. Perawan apa? Lah niki wis pada ndoboli kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kulon nglairke kaya kowe ndoboli. Ya wis pada ndoboli ciri-ciri wis pada ndoboli kabeh iki. Sing pojokan kae mung durung metu macan kae. Gruwak dapurmu. Wae jan sing ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nang kene ya Mas ya? Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngrebab. Kula kan ngepasna kedangane pas jret kaya niki lah kula kan kepripun? Deng deng tung tung jlet deng deng tung tung jlet ngono sing ngrebab langsung. Nggih napa Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi ro bojo Rika ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapak-ngapak dengkulmu mlocot kowe. Apa ora dikapak-kapaken ya. Nggih. Matur nuwun ya Mbak Lian ya. Lunas nggih Pak nggih. Lunas wis. Nggih. Kono gawanan kabeh. Matur nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudhun ditagih. Ora ono wae. Ji, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kaya men dinggo tuku seragam Mbak Lian. Iya tuli sing apik ya, Tru. Iya. Men sindane pada-pada kabeh seragame ya dadine apik kabeh. Iya. Ya. Sing durung Mbak Ika. Ayo Ik. Ya. Mbak Ika Suhesti. Ayo, Adon. Ya. Lah. Rombongan yoga-yoga Dorapayu iki ngomong. Mendok klithak-klithik. Iya. Ya wis bener. Lagi napa Mbak? Wonten dawuh napa Mas Bagong? Wis ora sana-ana. Aku kuwi biasane ki ngomongan apa perlune kok dadi nyenten dawuh Mas Bagong. Marai bingung le nang jawab ora. Lah kan pripun? Apa kon to the point? Langsungan? Wah, kowe malah. Jos. Iya, langsungan iki malah apa perlune ya, Truk. Rasakan kokean kata-kata. Ayo. Kritenan nang tasih